Bintang tamune wis padha rawuh. Ayo digunakke. Ha iki limbukan iki sing nyambut gawe bintang tamu e. Ha iya. Kok mendo tetenguk-tetenguk ora. Lah. Oh, bintang tamu Den Baguse Ngarso. Ya karo Mas Wisben. Ya. Den Baguse Ngarso iki ya lulusan kene. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya sing tak kandhake guru ra mundak-mundak ya ming kuwi. Sik. Napa saiki mundak? Mundak apa? Pali kelas. Amu kuwi jenenge ora mundak ya tetep guru kok ya. Aku ora ngerti. Yesus. Yesus ki guru. Kowe ora ana Yesus kok dalang wayang kulit. Mula bayare sithik, tapi upahnya besar di surga. Ngono ku. Kuliner diakon nek minggu. Sapa? Ya ana ya ming parkir dhek. Ya to, Den. Sampeyan lulusan kene to, Den? Taun pira ning catetan ra ana dibusek fotone kok. Ambien rung ana foto kok. Dadi digambar mbok nyiji. Wong kuwi sirahe tukul rung suwe kok. Gumun lho Mbak Cange. Pripun? Nek taun lulusane Den Bagus iki kabeh do gondrong-gondrong, dhek ora gondrong kok. Aku ya gondrong. Apane? Untune bener ngono to kowe. Jane ngono aku iki dipek dheke. Nah, tak pangan dhisik aku. Iya. Sampeyan reuni ning kene kudu. Reuni. Ning jane panitiane mbiyen takon kula. Pripun? Asli sumpah ora goro iki kejadian tenanan. Iki Mbak Cange. Sing rawuh teng kene omah kula terus paling dawuh karo Rus. Kira kro bintang tamu ini sinten nggih? Mas Seno saene. Ambok Den Bagus iki kok mesake aku ngono. Mesake. Kok iso? Kancane do payu ndagel kok dhek ming nang omah wae mbok. Lah nek ora. Sampeyan ampun ngecil Mbak Cange. Bengi niki Bapak-bapak bukan bermaksud sombong, maksud Den Bagus sing ngarsa malam ini di Bantul itu ada pembukaan Bantul Expo, tapi karena beliau cinta dengan The Brito maka beliau lebih senang tampil di sini. Ya, luar biasa. Jangan tepuk tangan itu pelecehan karena memang saya tidak diundang di sana. Dengar ngono ta kowe? Iki ya dane aku sih ngomong di pangan deh. Tak pangan meneh pokoke. Iki dagelan rung tau ketemu ya Kiki. Oh, dagelan pasangan Rodek iki mesti ciloko kok. Ciloko banget. Eh, kowe kok gelem pasangan Rodek bagus sing ngarsa? Nalare. Tahun wingi sapa pasanganmu? Pasangan Gareng Jurne. Ra iso. Sopo? Paloh. Uduh ah kowe lali, kowe iki nek ditentek lali kok, Den. Sopo batake pasangan deh? Asik nganu to kancamu sapa kae sing ra ono kae sapa? Sronto. Sronto. Oh iya, medeni tahun kepungkur. Heeh. Yuk tahun wingi walo. Kuwi ya ora ono. Yuk tahun iki Gareng. Astagfirullah. Tahun sesuk. Asem iki. Yen pengestu Rama, Rama rawuh lho iki. Ayo nyuwun pengestu marana dinae minyak suci kowe. Ayo ngaku dosa sik kok ya. Mula ngati-ati nek dijak pasangan rung kuwi ngati-ati. Aku dikandani Rama, kenapa Rama kae sik diunjuk anggur kowe ora ngerti to? Mergane apa? Ha nek whisky beda, piye ta? Coba nek anggur kan atas mabat dan tanda ngene. Coba nek jumbe whisky mesti ngene ngene. Ha ngene iki kadoan. Aku ra wani nek aku seneng gojek karo Rama ya ngono kuwi. Kene dorene to, Sis? Aku senenge. Den Bagus sing ngarsane rin iso ketok kok le lulus barang iki. Kok iso ketok. Eh, salaman anggar salaman lulusan Debrito. Yes iki mesti mbiyen 3 tahun lulus mesti juara kelas. Nek anggar salaman ya paling ya apa jeneng pas-pasan. Nek anggar salam ni hooh ngono iki mesti meh DO dek mbiyen. Ha iya. Sampeyan lulusan Debrito nggih? Hooh. Wis meh DO. Nek ngerti kurang ngono. Piye to? Salaman itu. Salaman. Kowe lulusan kene. Hooh. Nah, angger suwi ngene iki le lulus paling cepet 4 tahun. Ngono. Kok iso? Ngene iku sing ora munggah akeh kok. Akeh to. Oh, kena aku diunggahke terus. Lah ngopo, Den? Ah, tuwas ra munggah ya ora bayar SPP aku mbiyen ya diunggahke. Nekat e kuwi sih anu murid nekat nek Den Bang. Nek ngene iki saka ngendi-endi Mbak Cange dari seluruh Indonesia. Sekali tepuk tangan dong buat The Brito Mi Indonesia Mini luar biasa tepuk tangan. Wah, sip tenan. Aku ming kepleset kulit gedang saka ngendi konangan kok. Angger lari-lari kepleset kulit gedang. Sret kepleset. Sopo ki nguwang kulit pisang? Ah mendi wong Solo wong Yogya alon-alon. Heeh. Nek kepleset kulit gedang. Cuk. Gile bener kulit pisang. Sepiring. Kulit pisang ki apa? Kulit pisang lho. Gue ini perut gue sakit mau ke pisang. Ora. Aku yo sing marahi kok. Surabaya kepleset. Sit jangkrik. Sopo nguwang kulit pisang ya apa sih ngono Surabaya. Wong Maluku cirine dhewe-dhewe kok ya. Nek wong Maluku beda meneh pleset. Hei, gara-gara Ambon, bikin gara-gara padha budale Ambon. Ana meneh siji meneh. Piye to? Sret nunjuk dicekel-cek dimplok.
Sopo? Ah, kuwi lulusan SMKI. Atos suara. Ya anger ah, oleh. Heh, iki di streaming lho. Tak belani. Kok sik nek mbiyen ora ana streaming, ning iki di streaming lho iki. Streaming kok. Tolong streaming-e dihapus, Mas. Ora ana streaming kok dihapus. Oh iya. SMK Iro diberitoi padha. Bebas oleh gondrong ya. Ah, kuwi saiki pasanganmu SMK I. SMK I aku tak belani. Patang tahun yang kalau kui oleh gondrong, zaman aku loh biar oleh sandal jepit. Oleh ya. Ah, podok, meng bedane siji. Apa? Kene pinter-pinter kono goblok-goblok. Lah ya termasuk kae. Orang yang pelajaran matematika ra iso nek seni we piye to? Alah jek dumuke apa? De Brito kui SMA. Ning nyatane iso menelurkan dalang. SMKI menelurkan dalang wajar, gone. De Brito iso menelurkan dokter. SMKI ono sik dokter piro? Wis kalah. Ora ono. Lah, ora kok wangsulan ora ono, ten ora ono. Ora ono jurusane. SMKI kene jurusan dalang ya ora ono. Nyatane ono sik dadi dalang. Kae mau tak takon niku sok dadi dalang le mboten. Lho, apa? Kok ora dadi apik lho le mau dalang mboten. Lah ngopo? Kulo sesuk kepengin dadi wong sing sukses iso nanggap wayang kulit. Ngono. Dadi ngundang dalang mbayari ngopo dalang sewengi kabeh ning ora ana sing tuku. Lah ngono. Iya, iya. Nek jurusan sing pinter SMK iki ana jaman angkatane Mbak Cangik kuwi. Piye? Ana lulusan kelas 2. Kelas 2 nemokke becak tenaga surya. Cah SMK kuwi. Sepai kok iso kok ngono. Lho, ekstrakurikuler becak tenaga surya. Heh, jotok sepelek. Lho, ngundang becak, tumpangi wong loro ngundang koncone jurusan kerawitan. Sur, Surya, Rene Sur, Sur. Surya kon genjot. Tenaga Surya. Ah, sing genjot jenenge Surya. Surya. Ayo. Oh, umuk. Sik, dadi kualitas SMK iki sak mono kuwi ngono ta. Eh, iki streaming lho, streaming. Streaming. Mas, dihapus meneh, Mas. Dihapus tenan. Kuwi sing kelas 3, nemokke alat nembus tembok. Baru tembok iso tembus ndelok balik tembok. Tembok botol kuwi, tembok botol iso tembus nganggo alat kuwi cah SMK kelas 3. Jenenge alat kuwi jenenge cendhela. Oh, apik to? Muga-muga sampean nek do duwe anak cilik rasa dicemplungke kono. Eh, streaming lho, Den, streaming. Dihapus meneh. Iki ulang tahun sing ke-70 Mbak Jange. Lho nggih. Nggih. Lah niku tulisane kok lustrum ke-14. Lah iya. Sik dinae bahan iki susila niki bahane oke. Oh, iya mau sing nganu kuwi sampeyan aku kuwi mau ming dijak mlebu karo panitia tuan madang wis bar kuwi terus kon metu kon mayang ngono wae. Aku kuwi ra dinae bahan yo takon karo panitiane. Dalange pun dinae bahan dereng aku. Terus kene muni piye? Dereng wong tuwa nae nggih mboten dong ngono-ngono kuwi. Kuwi pun pasrah sampeyan mawon sakane. Dalange ora ado. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku wis biasa karo kuwi kok. Ning bengi iki ya aku santai wae nek midunake den bagus saiki santai. Ning mboten apa Mbak Cangi tak bilang. Mboten ajeng lara ati. Asli kula mboten ajeng lara ati. Wis padha karo nyangoni dalan Padang ngono Pak. Jenenge dalan Padang sing ra ono ki kancak. Eh. Siji seronto loro wae telu gareng sesuk mbuh sing papa. Streaminge dihapus. Nggih. Iki mergo iki asli lahirnya tanggal piro sampean ngerti? Debrito tanggal Rama wonten mboten nggih. Tanggal pinten nggih, Mo? Kula niku lali 19. Ah, ngawur. 19 Agustus. Oh, aku ngawur 20 kurang 1 to. Oh, cetha. 19 Agustus. Lah iya, ngono. Sesuk wayangan meneh dipaske ulang tahunnya Pak Kepala Sekolah, Pak Agus. Jenenge Agus iki Agustus lahire. Ha iya, sesuk ulang tahun nanggap wayang meneh. Sapa? Pak Kepala Sekolah? Kaya ketoknya Kepala Sekolah utangnya oke. Streaming dihapus. Ini streaming lho, ini live lho. Rasa dihapus Mas, didobeli Mas. Utangnya oke ini dinggul apa nih ya? Kurang ajar sampean nih karo Kepala Sekolah kok. Lah kayak ini adik kelasku sih. Lho kok ada Kepala Sekolah sama yang guru terus? Aku goblok kok. Biar ngono tau kayaknya. Goblok kok bangga. Ning anake si SMP dan Mas Mbak Cange. Sing sinten? SMP dok kelas 2 SMP prestasi tenan. Anak tenan lho Den, kelas 2 SMP meteng. Anake Den bagus e. Heeh, meteng ya Den ya anakmu ya.
Wis meteng anake kelas loro SMP meteng ya Den. Tok to. Iki kancaku kabeh lho ning kene. Sing SMKI ming ning sing panggung ngene iki. Nek mulih dientekke kowe dikira anu kuwi suporter bal-balan iso dipateni ning kene lho kowe. Ora ana senian ki ora ana fanatik ngono kuwi. Penontonnya tertib kabeh Den lho kaya tangga-tangga muda nonton. Wah. Kayak mburi ana sik mrongos kaya kowe Den. Tak kira bringose putih. Belum tu. Ana sing matane picak siji kok kowe. Apa ngar ngono nek aku terus. Lho sampeyane kok aku nggarapi aku oleh bebas. Lah ya bebas, aku ya muni bebas. Nggih, teng mriki niku bebas ngendikane bapak panipun santai mawon. Aku mau diweling oleh mayang santai mawon bebas mawon. Kene iki menggunakan sistem pendidikan bebas. Iya. Yeah. Tegese bebas itu boleh memilih yang baik. Nek memilih asal memilih kuwi jenenge liar. Ngono, wah ora mampu kowe nek tak terangke kuwi wis tak ngono wae. Omongane kaya guru sampean. Ampun aku ya. Nih, Mbak Den niku wonten anu Laik Nawala niku. Monggo. Wah, akeh banget caritane. Diwaca iso ora, Sus? Ngerti iso ming mergo blereng kok. Wayang 50 yuta. Tenjo jenset. Iki kok malah laporan keuangan iki kepiye to iki? Ora nek. Iki misine bengi iki. Ora misine iki kegiatan selama reuni. Lustrum. Ana lomba desain logo Lustrum. Kuwi wis lakon. Terus pembuatan patung Romo Van Rakitok. Gila pembuatan patung Romo Van Tel Februari Juli. Okay. Terus ki Rojo Lustrum ke-14 dimulai Februari sampai Juli. Misa pesta nama Santo Yohanes de Brito tanggal 3 Februari. Pengobatan gratis bedah rumah dan pasar sembako 22 April sih sampean dibedah melu iki Den. Aku wis melu kuwi ning Kulon Progo. Pengobatan gratis. Gratis kowe wah kowe mbiyen ra teko. Ngopo? Oh kono ana dokter kewan barang lho. Aku pengobatan gratis. Kewan iki piye? Aku wong kok kewan. Aku duwe kewan digawa mrono. Ora ngono, aku iki menghargai dokter hewan. Dokter hewan padha wae. Oh, dokter hewan iki dokter sing paling pinter. Padha wae pendidikane ya karo dokter umum. Beda. Bedane apa? Ah nek dokter liyane iki dadak takon dhek rasah takon kok. Contone, kamu ana wong mlebu ku nek dokter liyane kamu sakit apa? Nek dokter kewan rasa mlebu bleng suntik mari mati pangan dhewe. Lho kena to. Dokter kewan. Oh, dokter iki sing paling rasa takoni. Sing paling pinter dokter kewan. Nggih. Okay. Dokter iki saiki do kepo e. Iya ta. Pomane mriksa sik kaya sampean umur 50 taun kaya 50 taun kepo mesti takon urusan rumah tangga. Iya ta. Begitu mlebu ning dokter, "Selamat siang, dokter ya. Periksa dokter ya. Bapak punya gula." Ngono iki. Mah takon gula. Ah ngomong wae nika entene gula teh kan ngono-ngono dadi. Lah dokter kok takon gula saya itu mau periksa dokter bukan urusan dapur arep rujakan wae piye takon gula barang. Iki penanaman pohon dan pembagian bibit tanaman. Yeah. 29 April. Workshop guru dan karyawan di Britok. Tanggal piro kuwi wingi? Wes 17 18 Mei. Wah, kegiatannya oke okay, Den. Seminar nasional oleh alumnus iki lagi demben Kamis 20. Golf Sabtu 14 Juli. Golf. Lomba video lagu. Tanggal piro kuwi? 1 Maret tekan 30 Juni. Wah, lalu wala, kenduri Den. Ini masalah iki. Apa Den? Lomba video lagu 1 Maret sampai 30 Juni. Udah dulu lagunya dawa banget to iki. Akhir 1 Maret tekan 30 Juni kuwi penyelenggaraane. Wow. Nek dibetung Samirono kono sate dawa banget. Ngendi? Sate 100 meter. Duh banget masuk rekor muri. Sate. Samirono kuwi nah, iya, sate 100 meter. 100 meter. Sing iso mangan mih cangkeme Den Pati. Dudu. Sing ra apa-apa dibedhek ra apa-apa. Sing mangan kuwi polisi kalasan. Piro? Akeh ana polisi 200 meter. Mangane apa? Mangane satu sate 100 meter kuwi. Petunjuk arah Den. Aku ya goblok banget to. Yeah. Wong SMKI. Sing terakhir SMKI. Nah iki SMKI ana sarjana lho. Ana sik wis S2 S3 bareng sampean S piro mbiyen? Aku S3 SD SMP SMA. Telu. Ya komplit. Lanjut lho, saiki kenduri dan
pergelaran wayang kulit Sabtu 28 dalang Kiseno Nugroho dalam kurung 50 juta non sinden iki pitik karepe ora kowe ora sik kowe iki dapuk nang kene iki bintang tamu rasa ngurusi trego. Aku mung maca nek kene ketulis je ora tak waca kok dikira ora terbuka kuwi rasa diwaca. Oh iya jadi 50 juta dibaca iki jane dhek mergo ora ana apa-apane alumni rampok ora bayaran. Sik omong sapa aku alumni ya tetep njaluk aku. Wah, wisan ngisini-sini banget. Aku alumni kok njaluk bayaran. Ora njaluk dinehi engko nek tak tolak engko malah bendaharane kacau atau tak tulis dijaluk balekke. Ora nyontoh aku begitu di telepon panitia Mas 28 kesong aku ora langsung ora mikir honor kok. Ora mikir bayaran kok. Tenane. Asik mikir ben panitia. Aku mikir aku dadi panitia malah tambah siji panitiane. Oh lah iya. Ah iya. Nggih. Yes, ana pamurutan kurung kampung iki mau. Wis ngopo iki? Disarke. Napak tilas 18 Agustus. Oh. Oh kabeh. Panran tanggal 18 Agustus, napak tilas 18 Agustus. Reuni akbar dan donor darah juga 18 Agustus. Oke okay, banget nah, iki. Misa syukur puncak lustrum 19 Agustus. Terakhir puncak lustrumnya 19 Agustus Minggu. Malam. Terus 20 Agustus wis ora ono acara nah, nutek. Panitiane ra kekeselen. Terus nah, kuwi ning 20 Agustus. Acarane apa? Nah, sing lara jantung ya kumat jantunge, sing kekeselen ya do ngletak ning kono kuwi 20 Agustus. Sak arep musuh sing ora ono daftare lho, ming 19 terakhir kok puncak lustrum kok ya. Ya saisane tambah-tambahi dhewe ra. Iya. Mengucapkan anu. Nggih. Yo, kalian dipun selani tetembangan. Monggo, wonten pamitan napa? Ngono ya, Mak. Heeh. Wah, sindene akeh tenan iki. Ya akeh kok ya. Ira diitung, Sis. Jilo 9. Jiro 4-1. Heeh. 9. Saka kono sing cilik-cilik, iki sing isih kena dihapusi bayarane. Terus? Yo iki sing tuwa. Sing rada setengah. Iki wis rada angel dihapusi. Sing pojok dhewe kae? Wah, kuwi ngorot-orot dalange. Kaiki malah angkatane rodemong ngarep kae biyen ki cikal bakal e. Ning kowe ora ngerti aku kepengin menyampaikan tenan karo dalange. Monggo. Apa? Dadi ngeten, keluarga anggen kula niku akeh sing lulusan riki. Nggih. Kakang kula loro lulusan riki, Pak Lek kula nggih lulusan riki. Oh. Iki crita senyatanya zamane Pak Lekku sekolah neng kene. Oh nggih. Lustrum yang keberapa saya lupa. Iya. Itu pernah nanggap wayang. Heeh. Dalange pondang. Ning pun Suwargi, asmane Suwargi Pak Parman. Niku biyen. Terus karo panitiane kan ya tetep dinehi honor to? Dinehi honor. Karo Suwargi Pak Parman ku tampani mulih ngomah ana pit pite didol dimbuhke terus kabeh sik ngewangi wiyaga sinden komplit bumi kabeh daerah nampa. Pak Parman kuwi hooh, bar kulon dualang apik tur laris banget kuwi Suwargi Pak Parman. Wah ya apian banget ya Pak Parman. Lho nek kepengin dadi dalang sing apik tur laris tirunen Pak Parman bengi iki. Dadine honore tampani duwe motor popoman didol ditumpuk dum yoga sinden pok sik ngewangi kabeh. Sik ngewangi kabeh. Mesthi dadi dalang sing apik tur kondang niku, laris. Pak Parman. Parman. Niku true story asli. Asli niku lho Mbak Jange. Dalang laris oke. Okay. Oh. Ah untung aku ora percaya ro cangkem dagelan. Ana ra sik ra percaya siji Den. Wis ben. Nek liyane percaya iki do setuju kabeh wis. Aku ki mung ngejarahke Suwargi. Aku ra percaya sejarah. Kae percaya. Ayo ngerti aku kok ya. Sejarahe bapakku ki ngerti aku ro kok. Oh, aku ki nyritake sapa to? Pak Parman to? Pak Parman iki sapa? Sinten? Bapakku. Bapake kae. Aku apik bapakne timbang anake ndalang. Ya wis ben kok ya. Eh. Jeneng fotokopi iki cetha sik asline fotokopine rada blabur. Ora apa-apa. Mbok kowe nek ngalem-ngalem bapakmu kono saiki ndelok saiki wonge mayang ning kono ndelok kono. Nggih. Heeh. Mangkat dhewe ndelok Pak Parman sing mangkat roro iki kancaku. Jenenge Sronto. Walah. Aja diomong gareng sik siji. Iki malam Minggu kliwon medeni Den. Ngomong jejegan. Oke kanca niki. Ayo. Sing dijak pasangan ro kuwi mesti oh, oh. Aku soalnya dagelan bau lawayan kok. Wis. Sing jenenge Walu ki tak jak pisan terus aja. Oh. Crontoke ya ae.
Aku ono aku bayar aku ora iki lucu tenan. Aku dagelan kok bau lawean padake wedok ngono. Ning tenan kok koncone iki sik didut ki ya. Ya mergo kababan rongose iki po ya. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya iki. Sekolah luar Jawa Mbak Cang. Nggih, malah luar negeri nek iki Mbak Alaso iki. Oh, saking pundi Den? Kalepso. Ngendi kok Kalepso iki? Asepso iki sabun e. Oh. Asepso. Oh, guru kok apal karo sabun. Ha senengane nyabun kok, Cang. Ha to Den, mesti kowe nginjen. Ha kok. Ah wis. Kene bun, kok bun Den. Ya, aku tak kene wae. Kaya suami istri nek ngene iki. Gimana? Oh, sijine Asanti, astagfirullahalazim. Ya beda kowe. Lah ya beda dhek. Kaya kenalan, Lisa kenalan sama. Lucu kan orangnya ini. Iya, lucu sekali. Salu. Salu. Apa muni? Je m'appelle Elisa Orchard Salaso. Cangkemmu ki mau muni piye? Je me vous présente moi, je m'appelle Elisa Orchard Salaso. Oke. Ngot biar. Isin aku. Kosek. Kowe lulusan De Brito kok ora iso wangsulan ki nek aku isin. Don't speak it, okay? Because you make me erection to. Erection ki opo? Ngadeg. Erection. Ngadeg kok ya standing kok ngadeg erection. Ah mbok dicek ning nggon kamus erection iki ngadeg. Lah ya ngadegne dudu kuwi. Engko yo ngentang-entang potato. Oh, hot potato panasin ngentang-entang, hot potato. Ayo. Dites. Biar cari bahasa lain. Ya. Ketapel? Namanya siapa? Jenengmu sapa, Lek? Loh, kok takon jenengmu? Jenengmu sapa? Iya, gimana ini? Siapa? Oh. Calon gubernur DIY. Wah. Wow. Sing arep milih yo sapa? Seperti gubernur DIY. Kalau di daerah saya, ini Om ini seperti bapak-bapak yang bawa trek bermuat pasir. Yo melu medun rono banteng bosok kowe. Kowe rupamu wong kaya golek pasir ning negarane iki. Iya. Ning aku malah seneng aku. Wih, wong golek pasir iki ampun lho. Aku seneng ya. Piye to piye? Walah aku sing paling istimewa iki wong golek pasir. Istimewa. Orang cari pasir istimewa. Iya. Istimewane piye? Lho kowe ngerti to manuk kae sekondok netes cilik gede-gede. Gede-gede. Ono kok manuk saka gede cilik. Ora ono, manuk iki ya cilik gede-gede. Ora, kuwi manuke wong golek pasir ning kali iki saka gede cilik. Ha kok iso den? Adikum telung jam kuwi ora mengkara ndas tok wae. Den, nek manuk sing rupane pucet. Manuk pucet rupane pucet. Ya ora ana kabeh manuk apa? Manuk wong golek wedi ki mah. Piye to? Ya pucet dikum saka esuk tekan sore. Oh, manuk nek jam 12 awan munggah. Heeh. Nek esuk medun. Anu derkuku. Ora. Doro. Manuk. Ya manuke wong golek pasir mah anggar jam 12 munggah yo mangan awan. Kamu enggak tahu ya? Enggak tahu. Dia enggak tahu. Pada ketawa ikut ketawa aja. Ketawa ya, tapi enggak tahu. Manuk. Asli mana, Mbak? Asli Lambelu. Hah? Lambemu. Ya toh. Ya coba tanya dong. Aslinya mana takon? Aslinya mana? Lambelu. Lambemu. Jadi oh my god. Oh, bolane SMK iki ora mung goblok ning kupinge bosok. Wong jenang apa lambe? Lambelu. Lambelu. Iya. Lah ya kan ngendi daerah ngendi? Tahu enggak daerah mana itu? Tahu. Mana? Cedake kupingo. Pengo. Lambengo kupingo irungo ya. Ini janggutan yang merongoso. Bali nang kono untu meneh. Ya ben lucu Den. Lambelu, ya, Lambelu itu daerah Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi. Jadi, dari ya. Palu ya? Ya, bukan Palu. Palu itu kotanya. Oh, kotanya itu iya. Lambelu. Oh. Ini pernah di Palu dulu? Sulawesi ngene iki lho. Ini blasteran kok Deni. Ya, oh, campur-campur tadi. Bapakmu Bapak. Dari mana? Dari Palu campur France. Well. Yeah. Ibu dari? Dari Minang campur Venezuela. Masa ini juga Fitina. Campuran. Campur mana? Oh. Ini bapaknya Jawa, ibunya Gembel. Wah. Ora nek kita urus tenang. Kok campur-campur Minang karo ngendi? Minang. Venezuela. Sopo jeneng ibumu? Mama saya. Uh-uh. Namanya Paulina. Oh, nek ngono kowe malah anakku dhewe tok. Waduh. Wes, ndur adegane kaya ketoprak. Kaya cuk. Cerita
enggak mungkin. Aku enggak percaya. Masa papa saya seperti paman yang bawa enggak, Lisa. Ya? Jangan percaya. Kalau enggak, kamu anaknya Ngarso, gigi kamu enggak lunak segitu. Iya, iya. Iya, pasti lebih panjang. Awak ngaku mbiyen pas karo ibumu ngene ya. Kok anake wong anake kaya ngene bapakne remuk ngono. Ya, kamu kuliah di mana sekarang? Kuliah atau sekolah? Sekarang sudah hampir lulus. Ya. Isi ya. Dulu isi, sekarang sudah tidak isi lagi. Kosong deh saiki. Ya. Lumayan kosong. Ya, ya, dari dulu ambil isi, terus ambil psikologi di Mercu Buana. Oh. Magister. Ya, ini juga kuliah dulu ambil hikmahnya saja dia. Ambil hikmahnya. Ya, dan nek kowe malah ambil sepeda temen. Iya. Monggo ya. Mbak Lisa mau nyanyi ya. Apa? Menembang ini apa? Ada yang minta nyidam sari Mbak Lisa. Oh, nyidam sari. Iya. Ya, engko men dikendangi karo Mas Arka sing cilik kuwi. Iya. Ono anu to, piyaga cilik bareng kok. Ha iya to. Sarto bahas meneh. Ora ming takon. Iki tenan iki. Ha iya, Pak. Oh, nggih, wis syukur nek iso golek pangan. Ya dibawani. Iya. Duh. Neng kene rasah diundang. Bukan, bukan kamu. Tak kira aku. Bebut jeneng ati. Percaya di bagi sataku dan nyuwun kawelasan welas sombreng wak mami besok kapan besok kapan katakan nek dhuwure pas karo kowe den nek dhuwure Lisa iki pas karo umur-umurane ketoke aku ya ming kakak kelas emang ya umur berapa om 59 jauh lah om kowe piro kowe 20 ayo kacek 40 kurang sithik kakak kelas kacek 40 tahun iki ya kakak kelas. Wong iki nyatane reuni yang ke-70. Heeh. Oh, yeah, yeah. Nek beda parfume den. Piye? Yeah. Iki mau baune Charlie kowe bau tanah e. Sing bau tanah ki kancaku. Wedeni. Wis rasa ngrembug kuwi. Cicir lan wong baku. Neno upama makna nah kota tanpa prau sasatara den pepetri nyidam nyidam sari calon magister ya terima nyinden kok piye. Wah ya karang ming weton kono ki ora nggo golek gawean angel kok. Jangan maksudnya piye aja ngenyek kowe iki. S2-ne apa mau? Psikologi. Ah, mula aja njupuk psikologi. Aku tahu loh kalau jiwamu bermasalah. Oh diar kowe. Tak urus direbuk iki. Ya Mbak, iki pancen bermasalah nih aku ora omong ben kowe sik omong.
keluargane piye berantakan ora? Kelihatan, Bang. Bojone iki lek kandha melu yoga, bol yogae jeneng supire. Enggak, pasti bojoku sering ganti-ganti nama. Bojoku yoga jeneng wong modyar kowe. Iya. Ya gandeng bojoku lunga iki ora ana alternatif lain liyane kowe lho iki. Enggak mau saya. Mau, Sang. Mau enggak apa-apa. Bojone sus. Gitu? Itu kaya lho itu. Kaya. Itu benar lagi kan? Iya juga. Sing ngene iki kanca. Aja ngrebok kuwi ndak, Juk, koncone, Dek. Ada apa aja di rumah? Rumah, ada kompor, tidur. Televisi? Ada. Berapa in? Waloh, 32 in tapi 1 in kecil-kecil tuh. Sak ruangan ada TV-nya. Kamar yo ono sing kosong. Kamar satu kosong, isinya cuma saya. Loh. Oh, bojone iya. Minggat soale. Oh iya iya iya. Oh. Tapi udah pasti kan Pak Seno ini? Gimana? Udah pasti sebentar lagi. Oh, pasti. Ah itu udah. Gini loh. Hei. Seneng deh. Udah, ah itu kalau ndagel udah bawa minum sendiri kok. Oh, oh gitu ya. Enggak berani minum air sini soalnya. Soalnya aku dilarang dokter. Ora nek ra nggawa mimik dhewe. Engko mimike sapa-sapa ki tak mimik piye? Maksudnya apa? Oh gitu, aku mimike sapa-sapa kuwi. Kowe kok ketake kok njok keri banget aku. Dia apa-apa punya loh Lisa. Apa aja? Mobil punya. Mobil. Rumah punya. Iya. Diabetes dia punya. Diabetes. Jangan-jangan semuanya nih komplikasi. Aku ki nek ketemu Wisben. Iya. Diabetesku dhuwur. Ngantek kaya kuas kae meng kelasut. Kaya kuas. Ya sis. Aong kowe ki rasah nembang watone nang kene iki wis nyeneng-nyenengke wong akeh kok. Anak sing pojok kuwi ambok nembang aku tetep mbel. He. Aja nyepeleke Mbak Prastiwi lho. Iki ora udan mergo pawange dheke lho. Pawang udan. Oh tak kira sinden. Ora dheke iki merantasi apa-apa iso e. Ora nggih. Arepe piye kuwi iki anu apa jenenge pawange pengrawit kabeh. Wih, termasuk dukun kuwi. Prastiwi ini. Weh, domong ya. Oh, toyu, weh dukun toyu. Aku yang ngece kuwi engko tekan ngomah nek ra nganti panas awakmu, mbok. Tenang. Dadak nyuntikke ya. Weh nek pengen gula darahmu mundak ya jejer Prastiwi kuwi. Piye to? Ayo mundak dhuwur gulamu ya. Ayo kok rasane dak dipendeli wis mundak dhewe gulaku san. Iya. Ora kok niki wae dadi aku gumun kok ana cah cilik melu nyambut gawe niku sinten. Regenerasi ngono kuwi wajib diipuk-ipuk, Den. Iki ming mergo seneng ngendang, seneng nonton wae pendak bengi nyusul. Wah ta. Oh, nyusul pendak anggrono Mas, Mbak Cangik Mayang dhek nyusul. Yo melu di bolane iso ngendang. Iso ngendang. Wah apik. Mas Heru trimo ngethok kok. Besok Mas Heru ki ngendang. Monggo kendangane apik ya bengi iki ra bayaran ya kowe ya. Lho cah cilik ya urung mikir dhuwit. Ayo ayo wis iso melu pentase wis seneng kok. Seneng ya le ya. Pintere dalange ngono kuwi lho ngejak uang sing kira-kira do seneng-seneng dadi rasah dibayar ki ra apa-apa. Dalange sapa iku? Ambo aku ya ora ngerti ya. Nek Pak Parman, Pak Parman piye Pak Parman? Pak Parman. Dite tumpuk tudol pit dom. Nek ana wong nyusul ngono kuwi, walah. Wong nyusul ki meng le milio wayang sing ndi peken ngono kuwi. Kuwi sapa kuwi? Pak Suwargi Pak Parman. Oh. Berarti Pak bapakku mbiyen ki wah api wonge blobo. Ane kok duwe anak iblis. Is ben apa? Iya. Emang aku kudu sabar nek karo den bagus. Kuwi nek ana cempolo nganggur balange wae. Ora, ora. Nek cempolo nganggur balange aku tampani tak dol. Aku iki ngumpuli iblis. Ha kuwi. Aku sing dek iki le pokil mergo sing ngajari aku. Nggih. Bolane malah pinter murid. Ayo ganti Mbak Ika. Lah iki Mbak Ika, monggo Mbak Ika. Mbak Ika. Endi to Mbak Ika sing gitu. Iki. Nek ya, sekolah luar Jawa iki. Weh, tenan no. Oh, okay. Kabeh mau Mbak Lisa sekolah Lambelu, Mbak Ika iki sekolah cocotmu. Nek iki aku ra melu nek iki. Pun monggo aku tok nek-nekke ra masalah iki cilik ning galak iki perenan kok ngene iki. Apa? Kene wae rada rene. Mboten kula mboten galak. Ning kowe iki tak kon milih kok den kudu dawa umurmu milih yo. Milih. Mbak Lisa dari mana? Dalemit pundi, Mbak? Kula Ika. Eh Ika. Nggih. Pundi asalipun? Saking gunung. Gunung? Gunung endi? Gunung Kidul. Den Gunung Kidul kok kowe? Sik, tak cek tenan delok sikilmu meletek-meletek ora. Deloki KTP-ne kok sikile?
Lah nek kono ki ayu banget ning sikile jembar kae lho mergo pecotan. Aku iso muni ngono wong bojoku asline kono. Bojone susul arene kono ora ana nggon GPS lan ono. Terpencil kidul anu baron yo bojomu. Anu tur baron ki laut yo. Tak hapusi ngerti. Aja diteliti mboten. Diteliti ora kuwi. Heh, barang demo. Aja. Aja ik aja kuwi mun alasane le arep ngecek kok sikile mletek. Ning tekan dinding kuwi arep dicek. Ora biasane ki ming sikile mletek, kempole rada kotrak. Ndelok kok imane ngene. Ya ora. Kempol. Ora ana kempol kok kotak iki cara. Ayo dicek sike ngono lho. Sampeyan pun kenal niku dereng Mbak Eka. Kula. Nggih, jaman sampe sih cilik dhewe wis metu ning TV. Jaman bayaran 75. Tekan saat ini tetep 75. Oh. Nah, konsisten kok wong. Kula nate ngertos nggih. Nah, ngerti-ngertos to. Jaman Bangun Desa. Nggih. Den Baguse. Terus jaman sinetron TVRI Den Baguse. Jaman ana maling kecekel, maling pin kok Den Baguse. Oh, tak dereng nang ndi ana ya? Jaman ana Sripah kancane Den Baguse. Materine kuwi terus ben tak baleni. Iki asline pengakuan Resiko Den Bagus iki pengakuan dhewe karang. Heeh lho. Deke gelem dagel, gelem lipur wong akeh iki asline pencitraan. Oh. Ambyan akeh lho Den Bagus metu nang TV jaman Bangun Desa kae TV iso dipecah. Anggere kuwi raine kuwi metu. Ngomong sugih. Wah, ning pemain watak luar biasa. Mbahku. Heeh. Mbahku wedok nonton Bangun Desa. TV hitam putih aku saya kehilangan kok tutuk nggo sandal kok. Gara-gara nonton Den Baguse. Den Baguse niki asli nganti dhek sumpah. Lah aku sok mati tak jak ngono kuwi. Mbahku, mbokne bapak. Heeh. Kan anu wae ditelepon kon cepet-cepet mangkat wae. Mbahmu kuwi. Lah ning mbahne ki rak wis tuwa rada blabur. Heeh. Sing kecangking kancaku. Kena kowe wedak aku wedi. Ken mau. Ah wis dibayar nek ora bayar aku bali. Tenang, ah, pemain watak luar biasa. Wampe mbiyen Den Bagus. Anggris pecise lecek kae. Lambine putih karo metu saka omahe glelinge ra jamak-jamak. Ha, aku ki wonge merakyat kok. Ning suarane nek nyanyi, weh, taun ning Gredosono nyanyi balang kembang ya Den ya. Saking apike. Sak pote le balang. Mergo sengit. Iya. Luput ngenani kancaku. Ah, wis. Mbak Eka badhe nembang napa? Mbak Eka saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Pundi Gunung Kidule pundi Mbak Eka? Tanjung Sari. Tanjung Sari ngerti ora, Dek? Alah Tanjung Sari iki kota Perak kuwi lho. Tanjung Perak, Tanjung Sari. Nggih. Tepus rika. Oh, tepus. Tanjung Sari tepus, Bos. Oh, bangga. Tepus ki biasane biayine putih-putih, resik-resik kae. Sekarang mojo ya putih. Putih ora. Lah niki putih ora. Ambo ketutupan klambi kok. Eh. Modus. Tuwekan ra. Ah nek cah cilik sengora takon kok ngono, sing kok takon kok ngono ki tuwekan. Putih ra. Ora. Gedhe apa cilik? Imbang ora. Napane? Eh? Napane? Awake. Apa imbang ora apa? Gedhe apa cilik? Aku sak anu wis tau ipat-ipat kok aku. Aku nek dijak nyumbang bayi rutin bagus sing arep semoh aku. Isi nau. Piye to Mbak Jan? Nyumbang bayi nang ngene kancane iki. Tak jak bali ra gelem to. Lah kok iso? Ambone ra ngemiki bayike kuwi. Dek iki nyumbang akeh dhe terus nunggoni kuwi. Terus bayike nangis terus ki. Ayo meneng, ora meneng tak kakeke Den Baguse lho ngono. Tak jak bali iki, ayo Den bali. Sik ngenteni mbok ngono kakeke tenan. Gragas ngono kuwi. Kaki minggo ben anake Mimi kok ora njuk diutani tekan sore. Lho dek iki omong iki kudu konsekuen dek omong ngono mbok menawa nek dine tenan kok nek tak tolak wong mu badir. Ayo to. Nanti tegel wengi ra bali-bali to. Lah kae mbok sithik kowe ra dinehke aku to kae. Ha iya tekan sore ra dinehke wong minggo medeni anake ben Mimi. Lho mbok menawa nek iki aku njuk trenyuh rasane njuk nyonyo tak nehi ijole ngono ya. Ya. Arep Mimi. Arep Mimi. Lek mantuk nganti kiwir-kiwir. Lagi usaha ben, usaha. Engko nek iso kelakon kancaku. Kancaku mah aku. Tetep mah aku wis. Eneng sing nyuwun Gubuk Asmara menika lumantar streaming Mbak Ika. Aja saru iki di streaming. Kok saru to?
iki mau saya muni oh saya iki saya saru. Sopo. Nek kowe ra saru, nek kowe timbang ngomong saru, alwung ditandangi. Ngono lho kuwi. Bela. Ditandangi lagi iki nembang iki mau lho. Oh. Niki lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara karepmu ora karepmu aku ra melu temanten. Ora apal. Iki lagu kok karepmu piye to? Lagu Gubuk Asmara iki jeneng lagu Gubuk Asmara. Dudu urusanku. Lagu ki urusane sinden sing akon dalange sing ngiring-iringi pengrawit. Kowe dikabari, aku ki neng kene tugase ming mbayari. Wus. Woi. Termasuk aku. Lah anake lustrum gedhen kaya ngene iki njur sapa sing ora do dijaluki bantuan? Sampeyan dijaluki bantuan? Ya ora aku dibawa kemiskinan kok jaluki. Agone melarat. Aku ming ngabari sing dijaluki kancaku. Weh. Sampeyan mang jaluk. Asmara. Kuwi karangane sapa? Karangane sinten, Pak? Ambo. Ora ngerti urusanku. Jenengan pirsa? Eh? Jenengan pirsa? Halo, anak aku ngerti nek aku ngarang lagune kok dadak kowe iki. Amulane aku ora. Gubuk Asmara. Yo, niki artane, Mbak. Endi, Pak? Arto apa wong sak wae ora kok lali ngene-ngene war nyangoni apa piye kaya nyang Dika? Ora ya mung mergo kekancan. Biasane esok nek nonton dangdut nyawer lho, Dek. Sinten? Niki Den Bagus niku nek kula biasane nyilih bojo kula. Dek nyilih penyanyine nyawer. Karena mung tak balekke rono ya men ketok gayeng. Nggih, puncak apa Wonosari Gunung Kidul terkenal. Tau piknik rono urung, Den? Lho lah ora piknik rono-rono kuwi. Oh, Bali nggo maratuwa. Mulih nengone maratuwa. Ana sik kondangi Pindul. Gua Pindul. P kabeh urup wisata ki P mesti anggere wisata ki P ape urup sak Jogja sak Jogja. Lah nek kaya Bantul, Bantul ki Parang Tritis uripe ya P. P meneh. Pindul Parang Tritis. Kulon Progo, Pantai Glagah. Yo. Oh. Sleman, Sleman ki puncak Merapi. Lah nek kota Jogja, kota sing paling apik P ya kuwi. Endi? Pasar Kembang. Biyen wisata kuwi. Oh, aku tau weruh dalange dolan rono ya. Lambene. Lu jari tempat wisata. Nah, tempat wisata takono wisata apa sih ngono lho? Wisata apa sih? Pusat jajan dan olahraga ini kono. Oh, berarti kowe ya seneng olahraga. Iya. Aku olahraga wong lerono karo kowe, aku olahraga kowe jajan ngono. Sik jajan kancaku. Ora jajan. Sing bayari aku sing temandang dalange. Sampeyan kok ketoke karo dalange rata piye ngono lho? Aku dasare sengit kok karo dalang. Ora kok sengit iki dasarmu apa aku tak takon. Lah dalang yo aja sing luwih apik timbang kono ki akeh lho. Kok sing payu kowe? Tak takon. Aku wis usul karo panitiane mawon. Oh, usul piye? Sesuk nek wayangan meneh golek dalang sing apik ora laris rapopo ning sing penting apik. Aku ngono kuwi. Yo tur sing luwih murah. Aku yo ngono ta. Penontone ora ana ketoke. Ayo ora ana penontone ra masalah ditonton dhewe ngopo. Culke streaming. Terus panitiane muni piye? Yo oh nggih sesuk gampang. Oh ya. Anjuk goleke dalang liyane. Oh, terus dagelane Susilo wae ngono. Ganti. Susilo ki tetep kancane ganti. Ngono lho. Ya wis mergo kancane ata kumang. Wedeni sewe. Rumah aku sapa-sapa kok disengiti. Kabeh Pak Bina ya sengit, Sik Sronto ya disengiti. Heeh. Sapa sing disengiti mesti mati wong kuwi dagelan bau lawean. Yo. Oh, sampean bau lawean, Den? Ora, nah aku karo kanca kabeh. Man for and with others. Kuwi. Apa kuwi artine apa, Den? Dadi menungsa sing sukses kuwi nek iso karo kancane, nggo kancane ora nggo dhewe. Oh, conto dalang-dalang payu. Heeh. Oh, oh. Lah ning Wiyaga dadi Katut payu. Oh. Kuwi nek dalang liyane iki lho. Heeh. Ngono lho. Kuwi nek dalang apike kok payu dadi kancane payu. Kancane dijak. Ning nek dudu iki. Oh. Nek iki dijak iki payu sing dijak kapusan. Kuwi beda. Ora, kok sik kok kapusan sebabe apa? Ha 50 juta wis cetha. Ha kok sik ngendang nyol 5 juta. Nggo kancamu kabeh, ngono kuwi njur kepiye? Wis kuwi pembagian cara ngendi? Apa SMK iki ora diwulang pembagian ngono? Ora diwulang. Kono mung tekan 8. 8 piye? 0 4 6 8 1 0. Nek tari ngono kuwi tekan 8. Nek krawitan?
Ah paling ora 7 mingguan. Ah kok sik gender ana 9 dicoret dadi 6 barang kuwi mau. Oh ngramal tak kira ki notasi. Heeh. Apa Mas geter wae. Kok iso pas kowe ora. Ayo ben ora apa-apa 5 juta tak keke pondhaku wong nyatane ya cukup kok. Ayo cukup wong kepeksa ora apa-apa ya ning Liyonggon. Ah coba sesuk ana dalang sing luwih dhuwur minggat kabeh piyaga ki. Tenan. Monggo sik dhuwur ra ono. Ayo mulo yo kepepet melu kene ngono lho. Wis ben nengke wae kok racune engko ben. Ora mati, Den. Heh? Ora iso mati dek iki. Kok iso? Nyawane songo kaya kucing dek iki. Oh, ya wis. Nek esuk iki mergo anjurane Bu Susi makan ikan. Susilo iki makan ikan mendak esuk ning sik murah wak asin. Oh. Anake iki nek sekolah dinae wak asin ya Susi. Nek esuk dipanggil Tono, meong ngono iki anake. Anakmu nek diundang meong wis ben. Lho kireku tak jenengi wis ben kok wong aku sengit. Oh berarti kirekmu tak jenengi Seno ya. Seno sik sijine. Kae sing sing tuwa. Oh nek dipanggil Seno Seno. Apa iki timbang asune? Apa kowe lho. Lah sing ngajari aku jek kae. Apa iki timbang asune? Asuku jenenge Seno ki biyen bisu. Oh. Aku iso. Lah sing ngajari aku. Mulane lambeku ya. Sampeyan basa asu ngerti berarti. Iso. Asune iki sombong kok. Ngetokne. Susila ana ora? Ngono kowe. Bojone ana ora? Lagi dong apa? Apa iki? Piye. Aku ning nggon namu. Ning nggon Susila kuwi ana asu cilik. Susila ana ora? Tegese ana. Bojone ana ora? Ana. Lagi dong apa? Kowe ngapa karo bojomu? Aku iki asune cetha iso ngapusi. Oh. Soale aku wis ra iso. Ngaku dhewe. Wis ra iso. Ra iso. Gulane dhuwur. Ra iso. 600 ming klasut klas. Wala ya wis 600 ya wis. Mergo aku ketemu bojoku. Oh, dadi saiki wis ora iso. Nek ketemu sik lambemu kuwi mau tak kira ya medun gulane. Beda gambar. Penyakit kok milih. Iya, cara ngendi ra. Menika wonten ingkang nyuwun tembang kangen. Iya. Diaturake sapa? Ayo Nes. Agnes monggo. Agnes. Wah, anek iki rasa nganggo mic. Ngapa? Ya? Wo, suarane seru banget. Wingi bojone semaput mergo disuarani dhek kok. Kok disuarani. Halo, Mbah. Ya, heeh bener Mbah. Mbah, halo Mbah. Duk. Iya, kok kejem to. Apa kejem-kejem lho. Ayo kejem mong. Merusak anu kredibilitasku e. Lah ora. Lah wong-wong putih kabeh kok. Ha, kuwi engko delok ngas matane, Nes. Matane putih. Putih jadilan wae piye kok putih. Ora bener kowe Mbah wong iki umure kaya mbahmu. Barakane mati kabeh, seronto mati Pak Bina. Gari iki tok sik urip. Terus anake kula nek njeluk Mbah Huyut. Oh, ora sembrono kowe iki, ora sah guyu. Wah, untune dikeki pager kawat. Sakdana jenengan. Ora iso nek dheke kawate ora iso kurang kawate. Ora masalah. Iki, ndekno kowe iso muni nek aku karo Wiyaga ora rata. Agnes iki lho, lek ngopeni kelas 2 SD nganti rampung kuliah, saiki wis duwe bojo, duwe mobil, duwe omah. Kuwi melu aku mergo iki. Mergo sing lanang nyambut gawe. Ora mergo dheke melu kowe. Ah melu kowe sing lanang nganggur ya golek raskin kowe. Aja sok. Sampeyan kok gelem to bintang tamu ini iki mbacange. Eh streaming lho, streaming lho. Ben, streaming ya men. Dihapus Mas, nggon ngarep. Sing dihapus ngarepe asu, nggon asu rasa. Oh, saman rawan iki alumni kene. Ayo, aku kini mulane digarapi aku meneng wae wong kancane dek yo kae nang kene. Sesuk nek ulang tahun sik ke 58 Gracia dek yo bintang tamu. Yo Den yo. Saman alumni. Oh, Universitas Gracia aku. Oh, Gracia dek. Gracia opo ta? Pakem wong edan. Oh, heeh. Yen kowe ra aku sak kelas kok ya. Kancaku sing sak kelas.
sesuk nek SMKI Genti. Lustrum. Lustrum. Wah, wow. Sik mayang sampean. Kok sik mayang aku ra wani anake ra diragat kok kono. Wah, kono ku sekolahan melarat lho. Yo piye to? Iki streaming lho. Kepala sekolah nonton lho. Kok yo dibusa. Ning mau panitiane wis pesen aku. Pripun Mbak Sani? Ya sesuk taun ngarep iki Debrito wayangan meneh. Amin. Wih. Syukur. Nek iso setahun pindho ngono lho aku kepengine. Pisan Mas. Oh pisan mboten napa-napa. Yo nggih ning tetep dalange jenengan. Dalange tetep kula. Bintang tamu? Bintang tamune aku yo matur mboten bagus nyandak mboten wong wis 600 gulane. Heeh. Aku engko ya arep ngomong rupane tiyane. Pengakuan iki nggih ta wae. Pengakuan ora iso. Aku engko ya arep ngomong rupane tiyane. Piye? Nek dalange nika mboten terduga lho Mas. Pripun ta? Gulane 650. Ora ono, ora iso. Gula kok 650 teneh lari sira jamak-jamak. Sampeyan kula 12.000 iki. Sampeyan wis ra iso lho. Ra iso. Kae iki ya ra iso. Angger mulih saka mayang ngono kuwi tekan ngomah ming mak klumbruk ngono. Engko tangi wis priyip-priyip mayang meneh. Lek arek kapan? Tenan mulo ibu-ibu liyane kuwi. Padha ribut. Ayo melu kabeh, melu kabeh, melu iki, melu iki. Bojone dhek tenang-tenang neng omah. Ora melu kabeh. Tak takon niku ora melu kabeh apa, Mbak? Alah, pun mboten nonton gunane. Mboten saged. Kuwi. Halih, kapan? Ah, ketok nggih pun mboten nate. Mboten nate napa? Ah, niku mung dadok-dadok nang cempolo. Ameh padha-padha ra sehat kok diumukke. Aja turu, ayo nes. Ayo Nes. Nek Anes nang takoni, wis sih. Nek kowe piye nak? Napa? Isih ana ta? Lah isih enom kok bojone isih enom kok. Sen isih ana ta? Pripun? Ora mbok menoh nek ana alternatif liyane yo. Alah gulaku. Wong gulane 600 kok. Sapa ngerti? Sampeyan niku? Sapa ngerti pelurut dadi pelurut bek. Medun banget hipo mati nggih padha mawon. Wah to. Iya. Gula itu udah aja. Udah aja. Aku ini mau kok muni. Sopo ngerti medun sewidak. Amo udar. Udar. Gula ini menormali 180. 130 kok sewidak. Dia jalannya sewidak. Ayo wis. Aku jaluk ngonamu. Ngonamu 650 to. Tak ibu ke ngonaku kan jadi 140. Aja. Ayo Nes. Ayo Nes. Aja. Mbah Sus. Duduk. Oh, rasa dinai es, rasa dinai es. Mbah Su. Mbah Su, duduk. Duduk. Walah Agnes, saya bocah cilik kok ya wis ndek bojo. Tak ngerti aku rak lahir keri, Nes. Lahir keri. Aja turu. Mati wis serone sakmono. Nek mikir urip pecah. Urip nggih niki urip. Urip. Jenengan oh. Tasih sakit urip. Aku njaluk izin nek iki. Hebat Sus. Arep tak rampungke neng kene ta iki. Ngopo? Menyinggung peranaan apa perasaan? Aku dunekke piye sih? Napa panjenengan tasih urip? Mbak Sange, iki udute digowo. Asing iso urip ming udute sih. Kowe ngerti ra? Napa? Iki normal 140 saiki. Mergo kowe takon ngono. Ora cengengesan kowe. Ayo medun. Lho. Kok medun piye wong? Agnes sing ngejak aku tok kon medun iki piye? 140. Sabar, sabar. Sampeyan wingi tak kon den ngombe yo kuwi maoni wong mangan mangri iki wit maoni. Wong ayo duwite. Kayak tak pangan turah yo tak dol ngono lho. Malah ngriki tiwit maoni. Eh sehat den sehat terus. Sehat. Heeh. Mergo ana Agnes yo sehat aku. Yeah. Tutuke Nes. Yo. Gek le nyanyi ro megal-megol kok yo ora kleru.
Ora kleru piye? Yo le nembang yo tetep bener ngono lho. Ah ya kuwi. Angele wong joget karo nembang iki angel lho, Den. Ah mlakno kuwi aku bojoku kuwi anggar takon megal-megal ora iso nyanyi, ora iso nyanyi. Nek nyanyi ora iso. Ora iso megal-megal. Ha niki komplit Agnes nyanyi iso, megal-megal iso. Ah iya, deke asline ngendi to kuwi? Endi Nes kowe asline? Pleret. Pleret, kraton ngono ki mbiyen, Den. Pleret kuwi. Berarti kraton jur kena gempa remuk. Ngono lho kuwi critane. Lah iya, nek wong jenenge ngono ana kok Pleret ki ben kraton, ana sepusane Kanjenge Pleret. Nek kene iki sapen ki mbiyen kandang sapi. Oh, wetan kono kuwi nggone asrama wedok-wedok. Ngendi? Gowok. Oh. Wedok-wedok. Aku romangsa kok gagas wong siji-siji wis merongos trocoh. Lha apa kuwi saru apa? Lho lah ya gowok kuwi mau ta. Lah ya saiki nek kowe ketemu cah lanang, piye li? Li, piye Bu? Kuwi ora saru. Oh kuwi basa Jawa kok ya, Den. Lah iya basa Jawa ngono kuwi. Iki wedok-wedok. Dadi wedok-wedok. Nah si lanang-lanang endi, Den? Ah kono. Ngendi? Manukan. Kuwi. Oh, nek kampung Manukan karo gowok dipethokke dadi kampung endi kuwi? Ah Kentrungan. Oh, ya lulusan Jebrito kuwi trocoh ya. Ketoke meng jenengan tok sik trocoh iki. Wah, sak romo rektore trocoh kene. Romo kok trocoh. Lho sik, oh aku ora ngerti. Romo ki panutane umat. Ora ngono, kene iki sekolahan. Sekolahan, sekolah. Sekolah. Sekolah iki saka tembung apa? Sekolah. Heeh. Ayo ora sekolah. Sekolah iki saka kata apa? Ora ngerti malah. Sekole. Oh, sekolah. Sekole kuwi tegese memanfaatkan waktu luang. Ngono, oh. Bocah cilik iki tugas utama dan pertama dan harus dilakukan yaitu dolan. Oh. Nomor loro nek wektune wis cukup bantu wong tuwa. Nek sempat sekolah. Wis sekolah iki nek sempat, nek sempat. Oh. Nek pas lagek sekolah kok dikongkon wong tuane, wajib ditinggal sekolahe. Oh. Lagek sekolah kok kepengin dolan, wajib ditinggal. Kuwi arti sekolah 3000 tahun kepungkur. Ngono. Ah saiki ditertibke nganggo jadwal nganggo apa kena ning sing ora kena diilangi siji. Apa Den? Sekolah kuwi kudu seneng. Nek ra seneng ra dadi. Mula nek kene dianake nggone jembar digawe macam-macam kuwi ben bocahe seneng. Nek mung pinter-pinteran ra usah sekolah anger iso wis pinter. Sampeyan piye sekolah kene ya seneng ning kene mbiyen. Oh seneng banget nganti aku diluluske mbiyen moh kok. Liyane gak 3 tahun sampeyan ya 3 tahun lulus. 3 dipaksa diusir karo romone aku. Oh, nek dia yo bayar SPP sampean. Lho mesti telat aku kok. Oh, telat kok bangga sampean. Lho neng kene iki tegese aku dimenungsake. Oh. Nyun pangapunten kula telat izin. Ngono kuwi yo oleh. To, nek meneng wae telat ketrak, ngono lho. Kuwi, aku ora mampu neng kene rasa ngrang mrembuk kene sengara ketompo neng kene kowe iki. Lha aku terus SMKI karo nek kowe ndak sar kene sengara ketompo. Kok sengara ketompo ya urung mesti. Siji ketuan loro jan utekmu ra nyandak. Tenan kuwi. Tenan. Nek cara utek-utekan saiki jedhek-jedhekan. Apa kowe kandha duwe kewan? Kewan apa sing ora tau turu? Ah, ora ngerti kowe, berarti goblok dhewe ning kene mbiyen. Ah, mulane ora tau lulus kok. Nah, ora mbak cange, aku mbiyen sekolah ning kene ora sinau bab kewan. Diulang biologi. Nah, aku sakle diulang nggon kewan aku mah aku njuk kelingan kowe to aku. Ora dhek ya. Ah, ora ngerti kewan sing ora tau sekolah, ora tau turu kuwi kudu ngerti. Apa kuwi wis? Ana. Apa? Iwak. Kok iso? Kasure teles. Oh, ah ya. Kewan sing paling goblok. Munyuk. Tak. Apa? Iwak. Kok iwak? Arep sekolah bukune teles. Iso wae nek mengko ngono wae. Oh iya. Ya. Kewan sing ra tau lunga-lunga. Kewan ra tau lunga-lunga. Ya kirik ning omah. Ora iso. Bebek ora. Apa? Iwak. Kok iwak? Lah si Bu mepe buku karo mepe kasur mau. Dadi meng ora wiri ora. Yo sak karepe wong edan. Iki ya dagelane dheke tak nggo. Oh, kudune aku sik. Tak disiki dheke. Ben aku ketok moncer. Ha iya. Ha iya ngene nggo namu. Ku nek kowe ketok kalah isin. Isin. Bayare kok kayak iki ya terus. Ah iya. Atase aku ki alumni kok. Nek kewan paling ngeyel. Yo ora ana kabeh kewan iki padha. Ono. Apa? Munyuk. Ora iso kaki kowe kok munyuk. Kok iso? Ha ngeyel to. Ngeyel. Hewan paling ngeyel iki munyuk.
Ayo nek iso kewan paling ayo lho apa? Aku ora melu jedhekan kok. Oh berarti kowe ra sida munyuk kowe. Sing munyuk kok ming aku tok iki. Ajune kok iwak dipangan kabeh. Ha iya. aku ra ndek bahan mau pengin mbal gonamu. Emang jan den bagus sing yo. Iki kalahe ming siji. Karo sapa Mbak Cak? Ning pasangane wis ra ono. Oh, iki nek ketemu walu, kalah dek wis ra iso omongan. Pergawe dek walu kuwi nuwun sewu jenate iki ming ngawur, ha iki bingung mingan ming. Piye iki? Modaro aku. Sampeyan mbok nganu ngaruhke walu kono ben iso dhe kanca. Aku ra kemrungsung. Nek kowe arep nututi walu monggo. Aku wis ngancani kowe wae. Lha wong waluh kuwi sing paling seneng duwe kanca waluh kuwi mbiyen suwargi kuwi. Kuwi apa-apa iso. Ndagel iso, dalang iso, ora witan iso. Main gitar ya iso. Main gitar iso sing disenengi dalang iki ya Ming Sena. Oh. Mbok sesuk derean ngejak dheke ngono lho ketoke. Omongane medeni. Kok ngono kuwi ra urut umur. Oh, ra urut umur. Nyatane waluh kuwi luwih tuwa timbang aku. Gareng. Luwih aku. Oh, oh. Kok dadi kono dhisik? Mergane? Mergane aku iso njaga kesehatan. Eh, nek dalang kira cetha ora sehat to? Pendak wayahe do turu dheke melek. Oh iya bener. Sehat wae ten jajal po tak antil kene. Wah sehat kok diantil iki. Piye? Mah kok ora ana diantil. Lah ngantil nganggo jempol maju to den. Jenenge ora diantil ning bu adem. Dinggo praktek pisan-pisan. Ora iso. Ngetokke le sehat ya. Hooh. Kowe pengen sehat ngemuto jempol. Jempol dimut pahit to engke saka maoni ngemut. Kowe do sehat ora muten apa tak mut. Ayo genti Mbak Tatin. Mbak Tatin monggo. Maju. Den iki rada gedhe kelas berat den. Iki kelas berat iki rawani aku nek. Iki yo keluarga dalang to iki. Heeh, Sentolo. Ibuke yo kancane ibuku mbiyen. Oh, alah. Heeh. Oh, elah. Iya, nek sesuk bareng karo Kamas iki. Nggih, nek iki rada jembar iki. Maksude apa? Selehke gegeris kok meja makan. Yo ora ngece kowe iki. Sendalu Mbak Tatin. Sini. Sekerse. Tatin, Tatin. Sini. Aku ora melu-melu lho iki. Kowe mau mau kowe ngelek-elek aku monggo Tatin ki rombong aku dheke mesti ora trimo. Kowe mau sak nunyu aku lho. Luwe. Ora ngewangi. Sini ngono. Neh, neh, Tatin. Anda bilang apa tadi? Bahasa Indonesia dheke ra iso. Iso apa bahasa? Apa wis ndek? Eh bahasa Indonesia den ning ngono. Saya agak pekok. Pekok. Mboten jenengan mau ngomong napa kula? Ayu. Eh ra muni jembar ding. Ayu. Ayu Jati dienggo gawe meja makan. Mboten nek sing jembar apane? Sing jembar apane? Ketoke ciyot to. Jenengan ki piye to? Wis tuwa elek. Ngeyel plin plan. Nah kok kowe jatuh cinta karo aku nek aku elek. Wis tak takon. Sing ngomong nek kula jatuh cinta sinta. Hai dalange. Napa nggih? Ora tau omong kaya ngono. Wis tuwa elek budek apa meneh? Berarti dalange kae lambene ra kena digugu. Lah kok momo muni kon muni ngono kuwi, ngono kuwi. Muni napa? Dor. Sesuk go Bali. Saman gelem ora Bali ning ngrem tatin butuhke tenaga. Dienggo apa ya? Nggo jaga omah dirante ning arep. Kamni ngono mau. Aku wis ra iso ya. Lah iso. Jenengan pengen iso. Ya. Senenge. Aku diajari Tin. Diajari apa? Titik kula. Sapa? Ibu. Ibu. Rayu Prastiwi gelem mboten? Ngene wae. Lah napa? Kowe ndedet kira-kira 100.000. Tinggi? Atak nggo tuku bendro. Lah ngene napa? Mlathok kae. Lah nek tuwa iki do tuwa, masa tuwa. Sik omong aku tuwa sapa? Lah napa jenengan tes enam? Iki. Padake kok ngene tuwa. Lah napa? Oh. Ora tuwa. Tuwa iki tegese iki untune dawa. Kuwi mula ngingu bringos sengaja ben ra ketok mrongo. Coba bringos iki syukur. Wah, wow, mrongos banget. Iki soalnya palsu. Oh, asing asli? Luweh dawa. Tak tereli dadi iki.
ora usah ngomong wong ngono kuwi iki sing rawuh para piyai luhur. Weh, sinten mawon sing rawuh di absen? Romo Rektor Sukendalu. Pak Kepala Sekolah. Weh, mono Pak Mas Kris Tiyadi. Mas Kris. Wah, kuwi pinter. Wah, Mas Kris analis politik. Wah, mumpuni ning jabatan blas ra duwe. Wah, kuwi tenan kuwi. Heeh. Aku pinter kok jabatan. Lho, pinter iki beda karo sugih. Aku den aku suwe-suwe semelang iki. Piye ta? Kuwi engko nek medhun rampung dagel dan temi wong akeh. Iso. Lah sapa-sapa kok tok cacat iki lho. Ora nyacat aku iki. Lagi mau Mas Kris Tiyadi. Pinter politik. Ning jabatan ra duwe. Mergo dheke pegawe fungsional. Ora mampu kowe ora ngerti nek kaya ngono kowe. Heeh. Beda antarané struktural karo fungsional iki beda ngono lho. Wah, ranyanda. Sesuk golek anu lah apa dalang sing rada cerdas liyane iki ngopo ta? Pokoke wis didaftar taun sesuk ya Mbak Sange meneh sik mayang. Adi Paro. Oh. Kok nggon suluk ngarep kuwi. Mangker nggon omong-omongan ganti sing cerdas. Ngono iso. Iso. Ya. Nang ijlak-ijlik ngono. Ora apa sampean mawon mriko dadi dalang. Lho entuk apa piye? Iso. Entuk nyo. Iso. Tenan. Entuk. Endi dite? Lho kok. Lah dite wis ditampani, Ceh. Ayo mayang kok. Lah ya dite dhisik. Ya ora iso. Ngopo ya aku sewengi kon dadok-dadok ra bayaran. Ambok ndandani pomahan nggon aku kae omahe do sempal galo tak tak. Ya dadok-dadok beda kok ya. Takoni Din kowe Din. Umure Pak Susilo. Kula ngundange sapa to? Mas. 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 Kok Mbah ngono kok ya. Niki nek ngundang Mbak. Kok nek nang omah jenenge Susilo nek nang omah kono. Jenenge Susilo nang ndang tani nang omah nang kampung kono tro. Tro. Apa? Ora nyambung. Sampean tro to. Apa iki cocok lho tro. Kowe ora ngerti ta? Apa? Tro iki tegese apa? Ora ngerti tro. Tro iki saka tembung gentro. Heeh, iya. Gentro kuwi tegese sopir becak. Oh, nek bajingan sopir gerobak. Kuwi janjane mbiyen dudu pisuan. Ah ngopo? Oh jenenge. Mengalami distorsi makna. Distorsi iki ngerti ora? Distorsi iki merongos di potong. Aku ya bluk jak omong. Iki telu cocok gawe grup, bae kan cocok ta? Grup napa? Superhero. Gak iso. Superhero. Superman. Superman. Nek ngundang Superman, aku per. Halo Man. Per. Halo Per. Halo Su. Kan Superman. Pepe Gawe superhero. Superman. Halo Man. Halo Per. Halo Su. Halo Rek. Rek. Per. Oh Per. Pilihane ning Superman lho. Oh, Superman. Halo Man. Halo Per. Halo Su. Kowe Man kok. Apa? Apa? Ya Man to kuwi Man. Aku wegah aku. Kok wegah? Kuwi men kok. Cici. Oh wis nyanyi wae nyanyi. Iki ya. Jenes wis wah jeneng gak aku iki. Iki streaming lho. Lah ya aku ki randi bahan ning melu kowe kok. Ya nembang Tin. Ya. Oke. Pamundutan pirang-pirang ana kembang rawe lan sak piturute. Ya mbok ben cepet sinden songo niku nyanyi dhewe-dhewe sangang lagu wet rampung ngoten. Maksude? Lah yo bareng rasa diringi iki kembang rawe iki bojo loro iki mau apa kowe mau liwung kowe bareng nyanyi rak yo rampung terus langsung kukuti mulih ngono rampung ta. Ale wayangan kapan lakone bali si golo-golo. Ah wong dite yo wis ditampani yo diaran njaluk apa. Duit lagi mau. Aku seri kok aku pengen tuk sithik kok kono 50 juta. Loh, lah aku nggawa perangkat tokah banget kok. Ah niki kabeh komplit ming 5 juta kowe papat 5 e. Lah saiki tok pikir sik dalang ki abot lho. Dalang ki abot. Sik masih ben meneng sak tak uruse iki aku sesuk kok jengkel iki. Pandemen sempolo Mbak Cak. Kowe ngurus piye lho? Tak uruse. Nek aku duit semono kuwi iki didom lho iki. Didom wayang gamelan sinden songo pengrawit 26. Aku rak ming jewe ta. Lho ditok. Dalang ki abot lho sanggane nggawa rombongan semene. Nek teko telat isih muring-muring, sound sistemku ya tak bayar. Apa-apa tak bayar. Nek ming daglane ming paitan cangkem go ngalor ngidul e. Aduh huhu ki mergo ora ngerti. Ora ngerti kok.
paling gamelan karo wayang ki tinggalane bapakne dek rung tau tuku. Hei, wayang ki lek kuyasa. Ora iso. Gamelan biyen panjenengane bapakku tak lebur, tak gaweke sing gedhe-gedhe sak jenenge bocah kurang ajar warisan kok dilebur. Ayo ben bapak-bapakku dhewe kok. Ayo. Mboten iki lho pamitan apa? Cangkem, Cok. Cangkeme mrongos nggih. Ah. Apa? Kowe lho ngrasake kemrongosanku kowe. Ya wegah no. Awang aku gelem kok kowe wegah. Lah aku ndelok kowe gila kok. Lho nek ndelok gila merem. Lanjut anggape kok jur meri ya. Mbok 100 saat kowe jajal ajar yeah. Mayang. Begitu iso engko disebar luaskan. Nek aku ngantek iso mayang, apik jur kowe urip saka ngendi? Dipikir. Loh, aku tak ajar dagel. Ora ngono, men for and with others. Ngono, aku ngerti oke wilayahmu. Sing men sapa berkembang. Eh? Sing men sapa? Iki. Kowe sing marai elek. Gak aku lho. Aku mau muni ngono. Super. Bu. Wis pirang dino? Ya piye su? Lek adik gawe grup iki mau. Eh, aku ki ora men lho su. Lah iya nek sik jenenge su ki ora men. Wong kuwi lagi. Ya, ya di anu tin kowe liwung apa gerajakan? Nek kowe liwung gerajakane Mbak Ayu, nek kowe liwung, liwung, liwung. Liwung. Nggih, Liwung. Liwung. Ya. Langsung mawon nggih. Ah, iya. Nek dagelan-dagelan liyane kae kan nggih ana penyanyi-nyanyi mesti joget. Nek nah, dagelan biyeh-biyeh iki dagelan terhormat kok. Mbah, Mbak. Ayo madune ra iso joget. Mbak delok jogete kae. Rumah saku kok menungso kok pakanane paslin lho. Ngarme nggok wae ora. Aku nek dagelan biyeh-biyeh kae ben dina pentas. Meneng kono entuk sithik, kono itu. Ah, oh, sorry aku trimo nang omah. Lah, ra ndang dite tenan to. Rumah saku anger apa? Campur sari ambe di nganggo. Ngono kuwi ya. Ah, ora ngerti asline campur sari kok. Piye ta? Sik nyipta campur pertemu sik nemu sapa? Sapa? Ya, mending ngerti mantos. Mantos. Ora, wong Madiun. Medion Jawa Timur. Campur sari niku. Campur sari. Mas Mantos, Mas Wisben. Nek sakderenge Mantos niku wong Medion nggih nemokke. Oh, nggih to. Ae, ae Medion ae. Kene ae, ae, ae ngono Medion. Nek Nganjuk age, age. Solo ade, ade. Ah, Solo ade, ade ngono ae. Ae. Motor Mio wae sing nemokke wong Bantul. Mbak Jepang Mio kok. Bantul. Mio ndi? Mio J. Kok Bantul? Ha nek cukup ngunung gitu mending Mio Neh, Mio Atre, Mio Mio Gek ngunung kuwi. Nek Bantul Mio J. Oh iya. Oh iya, Mio J Bantul ya. Nek Surabaya nek Semarang Mio Neh ngono ya. Heeh. Mio Heh. Mio Heh. Kok ngono paitan ming Mio J kok bayarane meri. Oh diteruske to Mbak Sangi. Kene kene. Jare ora rembugan. Wis dendam bulane. Kene awem. Ayo paitan nganggo nyandang Jawa terus munggah panggung terus Mio J. Bayaran 50 juta sing kan bayar sapa? Ameng paitan pukul besi dagdog-dagdog kuwi 50 juta potong 5 juta. Ning tau lho Mbak Sangi ning jaman ulang tahun BRI Sleman. Langsung 50 juta esuke. Ini nggih dagel sak jam 50 juta. Dewe. Dewe. Tengah-tengah. Ulang tahun BRI. Ora nggawa kanca. Orang gawa konco ini ngesuknya tinggal sertifikat ya Tim. Nah iya bang, aku depo mahan kok. Enggak deh. Nek ini randu gue sertifikat. Nek perkara oke deh. Iya. Nek no kaya ngono kok meri ameng paitan Mio J. Ameng dok 45. Piye? Ayo aku terima J. Dok 45. Ya penak sing 45 ya. Iya. Ayo Mbak Ayu ben wektune ndang ringkes. Ya, monggo Mbak Ayu. Ayu. Gerajakan. Ya, eneng sing nyuwun. Lumantar streaming no? Ya. Ya uga diaturke kanggo para bapak mas-mas panitia lustrum. Ya. Ngono ya. Heeh, adik-adik siswa-siswi kene. Ya. Iya, SMKI iki. Lah iya no. Weh. Kulo SMKI. Oh, ya goblok. Nah. Juara, Den. Juara.
Oke, rumah kamu juara nyinden bola Bali ya. Iki. Nyinden orang yang neng Indonesia atau kan luar negeri bareng. Aku yang dagel neng luar negeri neng kono Mio C. Ora ngerti ya. Ademi Londone meng jok. What? Ah berarti wong Londo iki goblok-goblok. Kok goblok? Ah Mio C kok ora ngerti. Anakku iki sih cilik mbiyen iki iso basa Jawa. Londo wis gedhe-gedhe kok dereso basa Jawa. Kuwi. Ya pinter-pinter wong kono. Kok iso? Wong kono iki sing jeneng cah umur cah cilik warga negara Inggris wis iso basa Inggris lancar kok. Akene cah cilik wis iso basa Jawa krama inggil. Kono Inggris krama inggil iso apa? Ora iso. Tak ewangi Den. Ning bener Mbak Jange wong luar negeri iki pinter Indonesia timbang luar negeri kok. Kok pinter Indonesia? Lho pengangguran iki lek kondo luwih rendah Indonesia. Luar negeri pengangguran dhuwur-dhuwur di aku golek pengangguran luar negeri. Luwih rendah wong Indonesia kok penganggurane. Wah, aku KCS 10 cm kira-kira karo wong luar negeri. Kayak cebol ora cendrek nek kaya jenenge. Aku tetep ora trimo aku nek dunekke wong Indonesia kok kalah iki. Pripun? Aku sebagai warga negara Indonesia kok wong luar negeri pancen takon iso gawe Toyota, iso gawe Suzuki, mobil apik-apik. Wong luar negeri iso kok gawe Vespa roda 8. Oh iya. Keser-keser kang serah lemah iso apa? Turono wuwe. Ayo. Ora iso ya. Ora iso. Wong luar Amerika iki nemoke mengkowe dis cloning jenenge. Dadi iso menciptakan manusia dengan sistem cloning. Cloning niku. Cloning iki dadi persis. Oh. Susilo iki iso menciptakan manusia dengan sistem klonan ya, Den. Menciptakan manusia nek kono kan cloning. Uh-huh. Ya persis. Iki ya menciptakan klonan, persis padha lek keset 600. Nek kae 650. Gulone. Gula 650 ki ra legi. Ra legi ya. Saiki ki 18.000, 19.000 kok 650. Mula ngrawan itu ku to. Ngampet lho Den, ngampet ku arep mutah weruh kuwi lho Den. Kok tak diampet le mutah. Weruh kuwi mutah lho Den. Ah coba. Yuk nggo iki tak nggo perbandingan. Copotan kacamatamu. Copo. Ora sirahe Susilo dadi sak tolo. Oh, ana. Heeh ta. Asine mbiyen lair nang ndendas kok kuwi. Iki nesu, nesu yuk, nesu yuk. Padha karo dionekke matamu picek kuwi. Tenang, nesu. Ya ora kok. Nekke jenengan. Piye? Jenengan. Tandane ra ndek utek. Aku teku ndledek metu kok. Encer uteke iki nek esuk ndledek. Iya. Den bagus sing ngarso iki biyen-biyen ngau kacamata ning. Oh, biyen. Trauma nggih. Kacamata trauma niki ming kacamatane tak apa-apa dadi gedhe bareng nguyuh ki mlayu dhewe. Kenapa Mbak Jam? Ambo, lho apa ini? Blodan ngono ku. Oh, kacamata ku dandani jam ngene lho. Heeh. Are barku yo dienggo bojoku. Oh. Seneng banget bojoku, tak nggone kowe, Pak. Kacamata sing kuwi dandani jam kuwi. Aku mlayu apa to, Pak? Uku no aku kudu buang aja. Delok tak nggone, wis tak nggone wae, Pak. Kacamata kok. Iya. Yo, gerajakan Mbak Ayu, monggo. Ya diaturake. Monggo dados. Mbak Ayu, garapane cara Banyuwangi. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Cantas ya wong ya. Eh? Cantas. Ya Banyuwangi ngono kuwi ora. Ora ana sing halus-halus ngono ya. Ora ana kendangane ya wis ngono kae. Tang. Piye kowe dadake kendang iki dikeplaki. Piye, Den? Dhumura kemblang. Mas Heru ya siap ngeplaki. Aku kayak ana sing elek-elek wae nek sing apik aja. Soale wong apik kuwi dadi korbane wong elek. Ngono lho. Wis filsafat kaya sing disebutke neng kene kuwi. Santo pelindunge John De Brito. Kuwi piyayi sing apik. Dadi korbane wong elek. Mula aku srawung karo kanca-kanca iki kabeh. Sing elek-elek iki. Ngono. Iki kanca-kanca ki elek. Ah iya timbang aku rak ya elek kanca-kanca kita ya. Apik dhewe. Ya ora ngono penilaiane wong jaba ngono kuwi. Nek aku dhewe rendah hati. Wah, ngono kuwi. Ya wis. Dinut wae wis sapa-sapa. Ya. Dinut mawon Mbak Cange. Nggih, nggih. Penting ben umure dawa sesuk lustrum meneh. Nggih, nggih matur sembah. Dalange padha, dagelane aku, kancane beda. Ora apa-apa, nyusul aku ngerti alamate kok. Ya ora iso, kowe wis beda dunia. Asemi. Pertamane mete. Lambene. Dunia ngedeg-degi wae ora. Ya, ayo Mak teruske dhisik critane. Iya, Nak. No.